Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih berjumpa denganku di channel YouTube keluarga Mas Goblok. Tak kenal dan bilang. Halo pemirsa, ini kontenku pagi ya. Ki arep ngebarno resik-resik karangan. Pasti mesti pemirsa mesti takut. Karena konten sebelum-sebelumnya juga resep saya ono sing takut, Mbak kok enggak diobati suket, Mbak kok enggak itu aja dibersihin alat rumput. Kita jawab saurunge. Soalnya konten sebelumnya yus tahu tak jawab, tapi kan yo jenenge sing nonton ki ono sing lama, ono sing baru gitu. Kuwi dikak yo basuket iki Mas Santo gak setuju. Soalnya kok ngerusak dalam jangka lama, merusak apa jenis itu pemirsa, rusak lingkungan tanah. Soalnya cedak-cedak kan diijoli tanaman, lumbu, kemangi, buah naga, macam-macam. Dan ini nyewa alat tukang rumput kuwi karena kuwi bekas urukan kerikil, pasir, dadi iki wedine engko nek pisaune nggo ngresiki rumput po pemirsa. Wedine engko nek apa nek bengkong jenengku pisane nek nganu pemirsa. Perjalanan ini ngarani nek kena watu-watu kan biasanya kan jadi ketul ngono. Mulane tak resiki manual nganggo aret iku ket biyen mula kan kono sebelumnya aku ngomong. Iki kan memang tak jelasno sik, biasanya kan ono sing pemirsa takok, Mbak kok gini Mbak kok gini Mbak, biasanya kan mesti emang ringkes teranek coba disuket cepet dangtek, cuma jangka panjangnya begini nih ngerusak kesuburan tanah pemirsa. Yo gak dalam waktu dekat gak, cuma kan yo masak apa Mas Santo gak setuju mending ngono wonge yo wis ah. Nah, aku manut pemirsa, anut kepala keluarga nih. Sik ini wis tak cicil sithik-sithik pemirsa. Nek sedina ki gak ngebarno soalnya nyandak gawean liyane barang. Mbak kok kenapa belum dibersihin? Ya iki wis tak bersihin. Ya apa ya sing takut ya? Apa rusuh ya? Nah, iki nek tak sut kok kene ketok lho. Iki wis tak resiki sithik-sithik urung bar. Ya trae jenenge aret tuwa. Aret tuwa terusan apa jenenge arete ya wis bekas kena watu, kena segala macem. Dadine yo gak iso sempurna, tapi setidaknya sik lah ben ora kaya omah suwung. Nah, engko tak terus nih pemirsa. Ini wis pokok tak cicil sithik-sithik nek brek yo ora nyandak ora gawean liyane yo akeh soalnya. Oke. Pemirsa. Iki dipaculi Pak. Wis dipaculi wong sing dijaluk tolong Pak Lurah kanggone dhewe. Ora pemirsa. Tripodku mana? Oh.
sambi sik. Soale kan iki mau isuk sekete sik lamur. Lamur iku bahasane Indonesia apa ya? Isek lembab, dadi nek dirit iki rada angel. Kita sambi ngudek sego sik pemirsa. Kadang ngudek nangko kawan mangan opo. Yes. Kita ambek tak sambil sik pemirsa. Sithik-sithik aku try nek ngerti ku try emang sithik-sithik gak iso langsung des soalnya yo gaweane yo akeh gak iku tok. Dadi tak sambil dhisik. Mau yo ngopeni jojo, ngedusi, makani pitik, terus ngedusi kucing. Aku nang ngedus kucing tak nganggo sarung tangan. Tak plek-plek pemirsa. Nang Bismillahirrahmanirrahim. Maaf pemirsa, sik piye yo. Iki sirupku bordo wis Terus berdoa ndek mang pemirsa aku saurunge tak syuting. Oke, sik tak resiki. Untuk samono sithik-sithik. Pemirsa tak riti seruduk luwung iki tak ambekan sik laren. Tenagane wong wedok ora iso kok wong lanang sekali lebar kabeh setengah hari. Kuwi ndi ini sore tak jijal terus gimang tak anu seruduk lumayan lah pemirsa. Kengko ngarep sik pengarep pekarang sik tak barno yo iki gak yo tak skip soalnya kan yo mesti nek tak konten tak lebokno konten mesti engko ora ngarep bareng jam kecuali live ngono yo. Lah iki kan konten biasa. Jadi tak banyak sing tak potong karena ben gak kelamaan durasine. Kita laren sik engko tak lanjut nih pemirsa. Iku sing tak dalah kono. Ancen memang yo ngono. Yo aku lali, mun nggurku kamera tak ublingi maaf ya pemirsa. Waya engko diedit ae engko. Nek eling iki do wayahe nyempret pemirsa. Pak Lurah nek gak ngongkon tanggane yo dhewean yo ora iso Pak Lurah. Nek esuk dinas nang kantor. Ya wis kok iki yo aku sakmono pemirsa. Iki suket akeh rine pemirsa. Iki suket duri. Aku ae tanganku kena terus kok. Soalnya kan iki yo ambek dijabuti, kadang gak mesti iso diriti pemirsa. Wis engko tak lanjut neh, aku tak laren dhisik. Tak anguk sego mau wis njeglek apa urung pemirsa. Ya. Engko tak lanjut neh engko ndi urung ngerti, soalnya isih bagi. Iki cara mono nek wong loro yo insyaallah rong dina yo bar mubeng. Nek aku dhewean yo perang dina pemirsa. Entene Mas Santo mulai engko omahe kaya alas. Nek dilewati Pak RT apa Pak Lurah sungkan ya ora pemirsa. Bukan aku ki ora tak resiki nek pas ngonten saurunge niku tak cicil pemirsa. Cuma kan yo tenagane iki yo mari yo somah dhewe yo tetep tak bagi. Ngopeni anak, ngopeni omah, sak ngopeni konten, sak ngedit dadine yo tak cicil sithik-sithik. Sing penting intine apa? Engko mburine endinge resik. Yo resik diriti yo ngene iki pemirsa.
Beda nek diobati suket yo entek, tapi ngono ku yo tuku neh. Padha wae sini. Ya sing engko tak lanjut neh ya pemirsa ya. Wis pokok tetap ditonton, lanjut iki bersambung. Oke? Pemirsa. Aku tak leren sik jiluk. Kalau setengah jam tak ngombe banyu, engko tak lanjut neh. Wah, bisa pemirsa. Aku sungkan nek Pak Lurah kadang tilik sawah sore ngono kan yo apa isuk mang meruput anguk-anguk saurunge budal nang kantor kan gak enak. Iki wargaku kok sukete jembrongan aja ngono ya pemirsa ya ibaratnya. Ya wis kita lanjut.